Sahabat Gemilang, segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Jih, matur nuwun tak kalih ngeluk boyok niki. Tembung wonten iki. Ya niki. Nggih Pak, nuwun Pak. Monggo kendali. Di tutuke sik. Men karo sumuk. Heeh. Iya. Goyang Semarang iki kan. Goyang muntilan. Aduh. Kesel. Ayo ngalah. Alah yo. Klingklong. Klingklong. Kolong goyang Semarang bab gambang kolong goyang Semarang iringane Alhamdulillah jan syukur tenan. Nggih. Jan. Dingapunten lho mon iki wau kok njuk gegojekan sawetawis kalih tetembangan goyang Semarang. Nggih. Ben seneng Tak atine. bukake sik ya, Di. Ngono kan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Kunjuk katur para kadang pandemen sutresna budaya wonten ing tlatah Kabupaten Magelang sakiwa tengenipun pinanggih malih kalian kula. Kula pun bancak dalasan adidaya ing kalodhangan dalu menika saben-saben malam Kemis
lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang FM Jendela Musik lan Informasi. Nggih. Saben-saben malam Kemis kula sowan sakadang wonten ing giaran adicara Borobudur Sumawur, satunggaling adicara ingkang samangke badhe ngrembak nduduk-ndudah nggelar nggulung wontenipun kabudayan tilaranipun para mimpuna ingkang sampun murut ing kasedan jati. Dini kalodhangan dalu menika kula pun bancak kalih adidoyok menika mboten piyambak karawuhan narasumber ingkang samangke badhe mbabar lelampan ingkang badhe kawaca ing samangke. Dene ing samangke lumantar streamingipun gemilangfm.id monggo ingkang boten saged nampi giaran menika saged ngupadi channel menika kasebat. Dene wonten pandangon utawi panyarwing samangke saged sesambetan lumantar adidoyok. Nggih. Menika nomor WhatsAppipun wonten ing 081 gangsal 78 968 968. Wah, sing arep mresani sing ingkang ngajeng mresani monggo live streamingipun wonten ing gemilangfm.id. Nah, dene dalu menika ingkang badhe kababar wontenipun pisuwanan agung wonten ing dusun desa. Wonten desa pundi, Pak De? Wanurejo. Desa Wanurejo, Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang. Nah, lirik kados pundi ing samangke badhe kababaraken wonten ing setunggal jam ingkang badhe dhateng menika para satunggaling wartawan utawi panyerat berita wonten Joko Lodang wonten ing kalawarti miwah majalah Joko Lodang, satunggaling majalah ingkang eksis tetep ngginakaken basa Jawi dumugi sakmenika. Nggih, Kong? Ah, nggih. Sinten ingkang kepareng rawuh? Sapa, Mas? Di, sapa Di? Simbah. Simbah asma? Simbah. Ndak aku nemeni Mbah Kandar. Nah, Mbah Kandar. Nggih. Monggo, Mbah. Nggih. Sugeng dalu. Wah, dino bengi iki beda karo beda niki nggih. Macak bancak lan yo pentul lan tembem. Nggih, pentul lan tembem nggih. Nika werdinipun para punakawan ing jaman kawuri nggih. Nggih, nggih. Ingkang dipun paragani dening pentul lan tembem. Tembem. Ceritanipun cerita Panji biasanipun nggih leres. Ning Semar Gareng Petruk wayang. Wayang niki cerita Panji pun sami. Nggih. Minangka punakawan. Nggih. Nggih. Dados mengaten. Ingkang dipun wastani Pisuwanan Agung menika inggih menika minangka pengetan ambal warsa ingkang kaping 226 Desa Wanurejo, Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang. Dados desa ingkang saben taunipun menika ngawontenaken. Nggih, wontenaken. Niku sampun kalampah dereng niki taun 2000 selangkung niki. Kala malam Setu kala wingi. Oh, malah sampun. Dados menika magebokan kalian sejarahipun nggih. Nggih. Oh, nggih. Dados cikal bakal Desa Wanurejo, Kecamatan Borobudur inggih menika Bendoro Pangeran Haryo Tejokusumo. Tejokusumo. Aslinipun saking Karaton Ngayogyakarta. Niku putranipun Hamengkubuwana kalih saking garwa selir. Oh, ngoten. Dados Eyang Eyang menika inggih dipun sebat Eyang Tejokusumo Wanu kalau wau. Masyarakat setempat Nggih. nyebat Eyang Wanu. Dipun singkat Eyang Wanu. Wanu Tejokusumo. Nika cikal bakal Desa Wanurejo. Amargi menapa? Eyang Wanu menika ingkang miyos tanggal 17 Mei 1769. Nggih. Menika putranipun Sultan Hamengkubuwana ingkang kaping kalih
Ingkang putra ingkang kaping 76. Putra ingkang kaping 76. Saking garwa Wah, bola garwane mboten namung setunggal kok nggih. Nggih menika Bendoro Mas Nggih. Ajeng Rantamsari. Rantam Pun menika nggih. Dados Bendoro Pangeran Haryo Tejokusumo menika ugi rayinipun Pangeran Diponegoro. Nggih. Rayi. Namung siji ibu. Rayi menika adikipun nggih. Nggih. Di. Ibu. Nggih. Beda tunggal bapak ning Nggih. benten ibu. Pangeran muda menika dening ramanipun dipun paringi tanah perdikan nggih. Ingkang ngoten. asmanipun Wonorejo kalau tanah perdikan Wonorejo. Wonorejo. Papan dunungipun ingkang sawitan candi menika. Ingkang samenika Desa Wanurejo menika. Nggih. Oh. Dados menika dipun paringi tanah perdikan. Nggih. Menika salah sawijining tlatah Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat ingkang papan dunungipun wonten sisih wetan candi. Nggih. Pangeran Bendoro Bendoro Pangeran Haryo Bendoro Pangeran Haryo Tejokusumo menika dipun wisada dados adipati Nggih. rikala tanggal 17 Mei 17 Mei. tahun 1799. Dados yuswa 300 tahun sampun kawisada dados adipati. Nggih. Dados adipati Wonorejo. Wisudan adipati menika kangge ngukuhaken perjuanganipun Pangeran Diponegoro. Ngoten. Tlatah Menoreh, Magelang, Kulon Progo niku kan kancah perjuangan Pangeran Diponegoro lumawan penjajah Walandi. Dados kangge nguwati ngukuhi ben bakoh nggih perjuanganipun niku Pangeran Diponegoro perjuanganipun kala semanten dipun sengkuyung para warga masyarakat utawi rakyat ingkang Saiki wontenipun menika. Jajah Walandi. Nah, kala semanten. Dados ingkang remen ngukui Bumi Pertiwi minangka papan ingkang kedah dipun gegeki supados mboten dipun jajah Walandi. Nggih. Dados Pangeran Bendoro Pangeran Haryo Wanu Tejokusumo nika Malakrama kaliyan Raden Roro ya, Raden Roro Ngatirah. Putrinipun Pangeran Puger. Dados tesih kerabat kraton. Nggih. Ning nyuwun sewu, anggenipun mrengeti menika saben taunipun tetep 17 Mei menika. Nggih tanggal 17 Mei menika. Wonten Wanurejo menika. Nggih. Dados ingkang kala wingi pun sampun lampahan. Ngerti. Gurung tek awake dhewe marung tau krungu. Sok taun ngarep iki wis kliwat iki. Wis Saged, kliwat. saged, monggo. Oke, iki wis kliwat ning sok taun ngarep iso diagendakan. Saged, nggih. Dadi adip iki ora mung krungu tok nih ya. Nyekseni Ning yo ngawaki. Tenan berarti nang kene. Ning nyuwun pangapunten mriku, wonten Pisuwanan Agung menika napa lajeng wonten para warga Sentana kawula ingkang sami sowan wonten ing pundi papan ingkang dipun temtokaken mboten niku? Dados mengaten, istilah Pisuwanan Agung menika minangka adicara kangge ngurmati leluhur inggih. Leluhur Desa Wanurejo menika Bendoro Pangeran Haryo Tejokusumo kala wau. Nggih. Ingkang kasaraken wonten Wah, aku nek ngene iki Cikalan. watuk nek kasih iki gedhen. Nggih. Ada cilik akeh. Gedhen ngono iki. Nggih. Gras. Cilik. Mau modele nek kene iki teknologi kok Mas. Ming cukup dipetheti ngene iki wis modele cilik dhewe. Dadi ora usah nganggo remote, modele dipetheti ngene iki cilik dhewe. Wong sugih kok. Padake. Terus kese. Ya. Nggih, dados kala wau Nggih. pengetanipun kadosipun mbok menawi mboten lepat wau ngedipun ngendikaken wiyosipun ugi tanggal 17 Mei nggih. Lajeng kawisuda ugi tanggal 17 Mei.
Dados menapa tinggalan jumenengan menika ugi antawisipun dipun wisuda dados Nalendra kalian rikalanipun lair menika sami. Sami. Oh sami. Oh. Malah dhewe gek ngerti ta iki. Nek ana tinggalan jumenengan kuwi jebule ya ambal warsa nggih. Ambal warsa yuswanipun kalian madegipun minangka adipati. Oh. Nggih, lajeng nggih. Makam petilasanipun Bendoro Pangeran Haryo Tejokusumo niku wonten ing Cikalan. Dusun Tingal Kulon. Saket Balkondes Borobudur. Balkondes Panurjo nun dusun wonten makam petilasan istilahipun nggih. Ngoten. Makam menika sampun dipun akeni dening Keraton Ngayogyakarta Ningrat kanthi dipun paringi petikan layang kekancingan. SK nggih, surat kekancingan saking ngarsa dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Ngayogyakarta Hadiningrat ingkang dipun paringaken dening utusan kraton inggih menika Dr. Andes Kanjeng Raden Tumenggung Jatiningrat dumateng Kepala Desa Wanureja rikala semanten nggih rikala semanten Dr. Anda Umi Aminah amargi ingkang maringaken layang kekancingan menika rikala wulan Mulut nggih rikala tanggal 16 Mei nggih 16 Mei tahun 2011 doso tahun kepengker sampun dipun paringi layang kekancingan bilih menika ingkang negesaken bilih makam menika panci wonten gandeng cenengipun kalian Ngayogyakarta nggih kanthi sebatan Puralaya nggih Cikalan Puralaya pura niku tampan laya niku Taman Loyo menika anu nggih Cikalan Cikalan menika naminipun dusun nggih Ki Pesarean nami Pesarean dusunipun Tingal Kilen dusunipun Tingal Kilen nggih Tingal Kulon ning wonten dusun mboten petila utawi wonten makam ingkang mapanipun wonten Cikalan menika Nah, ingkang napa asmani menika inggih menika Gusti Kanjeng Ratu Candrakirana minang saking Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat dados semangke amargi sampun dipun akeni minangka Puralaya Cikalan menika saking wewengkon budaya nggih wewengkon budaya saking Terang Ngayogyakarta saben dinten samenika wonten abdi dalem ingkang jagi wonten ing makam menika. Abdi dalem kraton. Nah, abdi dalem menika dipun pandegani kalian Kanjeng Raden Tumenggung Dwija Bakri Wijaya SPD. Menika ingkang mandegani abdi dalem ingkang mapan wonten ing Cikalan menika. Jejibahanipun ngreksa makam Nyuwun sewu, Pak. Nggih. Niku nek pas pinuju pisoran menika nggih. Menika maksudipun menika acaranipun menika kaya upacara napa? Nggih. Pripun ngoten niku? Dados ngaten. Pisonan menika kan minangka adicara ngurmati leluhur nggih. Menika dipun wiwiti saking mendhet toya saking tuk Sendang Kamulyan. Tuk Sendang Kamulyan nggih wonten dusun Brojonalan ngareng-ngareng Kali Praga. Jonalan. Niku wonten nggih wonten tuk mancur terus ketiga rendeng menika. Oh nggih to. Nika kala wingi malam Setu nggih ingkang pengambilan air niku mendhet toya saking mriku. Dipun wadhi kendi nggih lajeng dipun arak prosesi dumugi makam Cikalan saking Sendang Kamulyan saking Brojonalan menika nggih saking Sendang Kamulyan nggih dipun arak uga rampe sesaji sanesipun nggih dumugi pelataranipun makam Eyang Wanu Tejokusumo. Wonten mriku wonten upacara dados nggih
toya menika minangka gegambaran lambang nggih, lambang Nggih. sumber pagesangan kan Nggih, toya nggih, nggih nuwun sewu nggih. Menika pagesangan mriku. Lajeng mriku para kepala dusun saking sangang dusun ingkang wonten Desa Wanreja nika inggih ngasta toya saking tukipun dusun piyambak-piyambak lajeng katampi dening Pak Lurah, Pak Edi Suryantana. Lajeng dipun suntakaken wonten enceng nika nggih dados tunggal, campur dados tunggal toyanipun. Lajeng dipun asta wonten makamipun Eyang Wanu minggah wonten mriku lajeng kang srana wonten sesaji sesrana srana pisuwanan lajeng para abdi dalem wonten abdi dalem menika wonten nginggil Nggih. papan pun wonten nginggil niku sami maos donga tahlil. Oh, ngoten. Dados bakunipun pisuwanan menika pisuwanan agung menika Birrul Walidin nggih. Nggih, Kintun Birrul Walidin, doa dhateng para leluhur nggih. Ning wonten mboten sentana menapa dene abdi dalem saking kraton ingkang rawuh lajeng kathah. Nawi kala wingi mboten wonten nawi rumiyin saweg paringan layang kekancangan menika saking kraton kathah ingkang nderekaken Ngoten. besok mboten besok nderekaken acara ngaturaken petikan layang kekancangan rumiyin yang jadine kraton menika nggih dipun nderekaken stana saking kraton Ngayogyakarta. Nek kala wingi mboten wonten amargi wonten ing Puralaya Cilkalan menika sampun wonten abdi dalem ingkang pikantuk jejibahan ngupakara makamipun Eyang Wanu Tijakusuma ingkang dipun pandhegani Pak Bakri menika. Nggih, nggih, nggih. Dene ingkang mendhet toya saking tuk pundi tuk Brojonalan kala wau ingkang wonten Brojonalan Sendang Kamulyan menika. Wonten kalih abdi dalem inggih menika Mas Bekel Anom Rohmat kalian Mas Bekel Anom Basri. Menika ingkang kajibah mendhet saking pancuranipun tuk menika. Oh, ngoten. Lajeng dipun saderengipun wonten sesepuh dusun Rama Sukiyadi ingkang maringaken kendi supados kangge wadah toya ingkang badhe dipun pendhet menika. Oh, lajeng menika dipun arak mangke wonten Cikalan, makam Cikalan dipun campur kalian toya-toya saking 9 dusun menika. Lajeng wonten ritual donga tahlil, lajeng ingkang nyekar dandang gula wonten nggih tembang ingkang wosipun nggih panyuwunan nyejarahaken Eyang Wanu Tijakusuma lajeng wonten beksan nggih. Beksanipun joget. Nggih. Beksanipun napa niku? Bedayan songo-songo. Bedayan songo-songo. Bedayan terus penarinipun ingkang joget nggih. Perawan songo nggih. Kudu pratas. Tasih lamban kedasan. Songo. Nika saking dimirengke sing jeh lamban sing wis ora lamban ora pareng. Menika saking sanggar tari Awadana. Borobudur. Nggih. Mas Danang nika nggih kadosipun nggih. Nggih Kang dipun panjenengan Mas Danang. Tepung. Wah, aku kok tepung aku. Lajeng sasampunipun menika ya namung Kembul Bujana. Nggih. Nggih. Kembul Bujana ya sampun namung menika. Lajeng menika badhe dipun lajengaken winjang tanggal 23 nggih dinten Jumat siang. Tasih wonten malih niku. Sesuk wonten acara gelar budaya. Sesuk ki tanggal 22, Dik. Sesuk Kemis. Heeh. Wae lah 23. Iya. Winjang tanggal 23. Oh, 23 gelar budaya. Tanggal 23 menika mangke wonten gelar budaya Desa Wanreja yang ke-19. Oh, ngoten. Gelar budaya yang 19 dengan tema kanthi temanipun nggih Hambabar Kidunge Simbah Memetri Pitutur Luhur. Kidunge nggih kidung ingkang seratanipun sejarah menika. Simbah-simbah niku nggih. Ngemu pitutur luhur.
Menika lajeng mangke gelar budaya menika wujud kirab budaya ingkang dipunwiwiti saking terminal Borobudur. Oh, ngoten. Dados saben dusun nika ngedalaken potensi dusun masing-masing. Kesenian, terutama kesenian ya, terutama kesenian. Amargi menika gelar budaya, karnaval ya, karnaval budaya. Ara-araan ya, menika kawiwitan saking terminal Borobudur, lajeng ngidul Jalan Pramudiawardhani, lajeng ngetan nuwun sewu lewat Jalan Balaputra Dewa, lajeng finish wonten Pawon. Oh, finish wonten Kawon. Nggih namung menika amargi menawi tebih mangke mengganggu lalu lintas wisata. Nggih. Lajeng dalunipun Binjang dalu tanggal 21 nika wonten pagelaran seni. Seni tari Lengger Putri Budaya saking Giyanti Wonosobo. Ada semacam lengger. Mas. Malah rogone adoh ya. Aduh. Niku tanggal 21. Malam Minggu ya dados malam minggunipun. Nek menika anggenipun dalu menika lengger ngoten wae dipun temtoki kudu niku napa gentos-gentos napa wayang. Amargi niku namung asipat hiburan ya. Oh, mboten gentos-gentos dikutokke ngoten. Nate ringgitan. Nggih. Kalau acara paringan pedihan layang kekancangan menika rumiyin ringgitan. Nggih. Ringgitan ingkang dalangipun Ki Radio Harsono. Lampanipun kula kok supi sampun. Tapi ringgitan niku wonten pelataran niku. Nek ketoprak dereng nate nggih. Kadose dereng. Mbok menawa ya ora menawi mangke. Ning wong pengangen-angen. Pengangen-angen niku oleh wae. Ingkang nyejaraken cerita Panji lah saged niku. Gitu? Mboten nyejaraken yang wanu saya saged mawon menika perjuanganipun saged. Amargi yang wanu menika mbiyantu perjuanganipun Pangeran Diponegoro. Kerien ki. Kok kirang prayogi mbok menawi namung kendelan ya to? Nah ya. Sawetawis rehat rumiyin. Wontenipun pariwara ingkang badhe dateng. Monggo para kadang sutresna budaya keparang sidik sawetawis wontenipun Borobudur Semawur kula bancak miwah adidaya ing samangke badhe wangsul malih. Sugeng midhangetaken. Monggo. Kabar gembira untuk warga Jawa Tengah. Kang Mas Bayu, pemutihan pajak kendaraan bermotor tahun 2025 telah dimulai pada tanggal 8 April hingga 30 Juni 2025. Jadi, manfaatkan kesempatan ini ya. Dengan membayar pajak tahun berjalan, Anda akan mendapatkan bebas denda pajak, bebas pokok tunggakan, dan bebas denda tunggakan jasara harja. Kang Mas Bayu cukup membawa STNK dan KTP sesuai nama pemilik kendaraan dan membayar pajak seperti biasa di Samsat terdekat atau melalui layanan pembayaran pajak online resmi. Ingat ya, meski tunggakan dan dendanya dihapus, pajak tahun 2025 tetap wajib dibayarkan. Nah, jangan lewatkan kesempatan ini untuk tertib pajak dan membantu pembangunan daerah. Untuk informasi lebih lengkap, kunjungi Samsat terdekat atau bisa juga cek media sosial resmi Bapenda Jateng. Bayar pajaknya, hapus dendanya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Dengerin, kata siapa? Akses ke RSUD Merah Putih itu sulit? Gampang kok. Saat ini, RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang lebih berinovasi. Dapatkan akses lebih mudah dengan klik MP, yaitu klik s.id/RSUD MP pada website. Anda akan mendapatkan informasi tentang RSUD Merah Putih, di antaranya pelayanan online berupa pendaftaran online, mengetahui jadwal dokter spesialis, mengetahui nomor-nomor telepon penting, dan customer service. Nah, spesial nih bagi Anda pasien rawat jalan RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang, nikmati fasilitas pengantaran obat gratis yang lebih nyaman karena obat diantar sampai ke rumah tanpa dipungut biaya. Jadi jangan salah loh, loket layanan antar obat terdapat di lantai 2 dan untuk informasi lengkapnya Anda bisa menghubungi 0293 320 265.
Tuh kan, akses ke RSUD Merah Putih sudah jauh lebih mudah. RSUD Merah Putih melayani dengan cinta. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Wah, weekend nih. Enaknya ngapain ya? Bro, goes yuk. Ayo, siapa takut? Oke, siap-siap dulu ya. Bu, aku mau bersepeda dulu ya. Walah, ya udah sana. Hati-hati ya bersepedanya. Biar aman, gunakan isyarat. Pasti Bu. Syaratnya kalau belok kiri, tangan kiri lurus, jari diarahkan ke kiri. Belok kanan, tangan kanan lurus, jari diarahkan ke kanan. Kalau ada lubang, tangan kanan turun, dengan jari telunjuk diarahkan ke bawah jalan Bu. Gitu kan? Masih ada lagi. Kalau berhenti, tangan kanan diangkat ke atas, sembari jari dibuka. Kalau mengurangi kecepatan, tangan kanan diturunkan sambil menaik turunkan jari. Dan yang terakhir, untuk mempersilahkan mendahului, yaitu tangan kanan diturunkan, jari dibuka sembari diayunkan ke depan dan belakang. Walah, ternyata bersepeda juga ada isyaratnya ya Bu. Lah jelas itu, karena bersepeda aman itu dambaan semua orang. Duh, piye iki? Lu, ora ana abang ora ana ijo kok gembeng sampean. Nopo Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Ngelaras ya, Mam. Anak masih kecil udah dipegangi handphone loh. Aduh, Mams, kalau nggak dikasih handphone, mana bisa kerjaan beres. Sibuk sih boleh, Mams. Tapi ingat, penggunaan gadget berlebih, utamanya pada anak usia dini, punya dampak yang buruk. Anak bisa tumbuh jadi pribadi yang tertutup, gangguan tidur, hingga tumbuh kembang anak bisa terganggu. Lebih asik main handphone dan gak mau makan. Belum lagi, ada dampak berbahaya buat mata anak. Saat remaja, bahaya penggunaan gadget berlebih juga masih ada, mulai cyberbullying, pelaku kekerasan, sampai pudarnya kreativitas anak karena anak jadi mageran. Solusinya, batasi pemakaian gadget pada anak. Awasi ketika mereka sedang mengakses handphone, hingga perbanyak quality time antara orang tua dan anak. Ya udah, tak ambil handphoneku. Tapi aku teteringin bentar ya, Mams. Mau check out belanjaan nih. Tadi si kecil YouTubeannya mode offline. Elah. Iklan layanan masyarakat ini disampaikan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang.
sistem iki nek muni repeke ngono iki. Nek ketok arep ngono kuwi lak ya rukun to. Bakune wong ki lak ya le guyub karo rukun. Beda kuwi aja dadi jalaran celo ning beda kuwi dadi lantarane kaskaya. Cocok. Temeh beda iki dadi sulaya iki malah malah rugi. Kudune awake dhewe iki beda dadi kaskaya. Ya cara beda iki dadi kritik ya apik wae to. Ya apik wae. Wong pangalembono kuwi sejatine wisa. Wisa. Ngono kuwi. Para kadang sutresna budaya Kakung Putri wangsul malih kula pun bancak kalih adidaya. Kula pun daya nggih. Badhe nglajengaken wontenipun Borobudur Sumawur perangan ingkang angka kaping kalih ning saderengipun nggih padatan aja diowahi. Mesti ditunggu-tunggu. Ditunggu-tunggu dulur-dulur kanca-kanca kula. Nggih. Sampeyan aku sik ya. Saka dhuwur, Mas. Aku dhuwur saka Trana dhisik ana Makne Bagas karo Pak Bagas sing menika dalu midhangetaken Mak Sasa, Pak Sasa sing mau wis menuki cendrul. Oh, menuki lemah kae. Terus wonten kadang-kadang kula Sinara Wedi ingkang sak ngandhapipun wonten dulur-dulur kula ngaglik ingkang nembe nandhang sungkawa mugi almarhum katampi wonten ngayunan dalem Gusti ingkang Maha Kawasa binuka nikmating kubur dipun ngapunten sedaya dosa kalepatanipun. Kuwi dene mandhap-mandhap wonten kadang kula Pak Triyono wonten sewukan lajeng Mbah Mul wonten pundi menika wonten Bulu Pak Triyono Bulu lajeng dulur-dulur kula kathah sanget ya Mas. Munggah Mas. Nek munggah menika saking Ngablak menika wonten Mas Purnomo, wonten Mas Songko, Mas tokoh-tokoh ketoprak akeh banget wonten Mas Zarmin, Pak Manuto. Wah, lajeng kono tumpukan. Tumpukan akeh banget. Mandhapipun lajeng wonten Pak Jumbuh Dalang ya Mas. Mas Dalang. Kanca-kanca Dalang wonten Mas Bayu, wonten Mas Triyono, Mas Wahyu, Mas Widodo, Mbak Wiwin, Sindene, wah jan, Mbak Iin, Mbak Silpi. Wah, kuwi sak pengidul engko njuk ana Sekayu. Pak Lurah Sucip, Pak Lurah, Mbah Cip. Wah, ngeten iki. Terus ana Mak Tumplik. Nah, ana Pak Arjo Klutrik. Pak Arjo Klutrik. Nggih Sekayu. Terus ngidul ya ana dulur-dulur Pogalan to, Mas? Pogalan. Ana Mas Edi Pucung. Ana Mas Rumidi, Mas Bokir, Mas Suradi, Mas Agus Gerdu. Yo ngalah akeh banget. Diteruske ora rampung. Mandhap ngulon ngidul ki ana Mas Jiati. Banyurata. Mandhapipun Banyurata. Ayo nek Banyurata ki mesti ana Mas Yanto wong Putra Gemilang. Pak Dewi Putra Gemilang. Wis akeh ketep Mas Sarto. Gitu. Mandhap-mandhap ana Dik Waget. Dik Waget. Mas Waget Mbak Sri. Mas Waget Mbak Sri. Wah, jan. Terus mandhap meneh ya ana Mas Kikis Mbak Wit. Wah, ayo tekan bakule pentol cilot. Sindene Jadilan, Mas Kanto. Terus ana Jayan Mas. Jayan kanca-kanca lintang budaya. Iki mumpung latihan gamel wae.
Iki do mresane mos bingung iki. Dek. Info ngopi ya ngono kae. Iki wis do mlumpuk iki. Ora terus jeneng aku kok pet-petan to iki mumet le kekencengan. Iya lek Suramin, Pak Rina, lek Sarmin Mendol, Pak Temen, Pak Sutarjo, Pak Mohadi, nggih. Sinon Jayan iki kabeh tak senggol. Sing sok monitor ngono kae. Nggih. Mbok Gowok. Lah mbok Gowok. Sebut mau mbok Gintul rung tak sebut nek lali nek manteng dina. Ngomong anu kok aku ora disenggol ngono kae. Mbok Sur, Pak Sur. Lah ngono kuwi. Ngono kuwi seneng banget. Heeh. Wis entek iki. Ya entek ya najan tarung entek pokoknya dulur-dulur kula ingkang midhangetaken mbok menawi dereng kasebat nyuwun pangapunten karang arep maca catetan iku kok catetane kok lali. Apalan bukan. Nggih, kalajengaken Ki kala wau sampun dumugi babaran menapa nggih. Lajeng mbok menawi Wanureja menika rumiyin kadipaten. Nggih, bener. Nah, kadipaten iku njuk wilayah administrasifnya wilayah administrasi. Wilayah ayo wewengkonipun menika pundi mawon? Terus ngeten. Wilayah kekuasaan, Ding. Mas Danca lah Mas Doyo nggih. Nggih. Ya iki mung cerita sejarah ya. Nggih. Dadi Kadipaten Wonorejo. Rikala semono mujudake pamaréntahan tataran kabupaten. Kadipaten ya, tataran kabupaten. Wewengkon tlatah Kadipaten Wonorejo, Gunung Sari Salam, sisi wetan nggih. Gunung Sari mriki. Daerah Gunung Sari. Nggih, Gunung Sari. Nggon Mbak Dian. Ya, Mbak Bayu. Heeh. Borobudur, Salaman, Kajuran, Tempuran. Nggih. Mungkit. Areng-areng Menoreh, sisi lor nggih. Nggih. Sisi lor niku. Kok Kadipaten Wonorejo. Terus lingganipun aslinipun malah Wonorejo. Wonorejo. Kadipaten iki duwe sesambungan historis sejarah karo perjuangane Pangeran Diponegoro. Oh, nggih. Nalika nglawan penjajah Walanda. Nggih. Tahun 1820 nganti tahun 1830 nggih. Nggih. Satemah ing Desa Wanurejo akeh tokoh Manggala-Yudha. Oh, ngoten. Panglima perang. Banyak panglima perangnya. Patilasan lan bondo-bondo peninggalan zaman perang Diponegoro. Umpamane nggih. Nang Masjid Baitur Rahman tinggal wetan. Nggih. Ono beduk. Wih lah. Beduk. Tapi beduk kuwi mbiyen dadi genderang perang zaman Pangeran Diponegoro. Oh, dumugi sak mriku tasih. Saniki tasih. Tesih. Wih lah. Beduk kuwi ditabuh dadi prajurit do ngumpul. Nggih. Maju perang nglawan penjajah Walanda. Beduk sprene isih. Ageng niku. Ya sak beduk ya kira-kira semeter lah kan. Oh, lah. Kok ya tas enten. Sing diganti wong lulange. Oh, nek kayune tasih. Oh, alah. Ana tulisane beduk genderang perang Pangeran Diponegoro. Niku teng wetan tinggal wetan. Nggih, tinggal wetan. Wonten masjid menika nggih. Nggih, itu masjid Baitur Rahman. Oh. Lajeng wonten malih kukusan setangkep. Tapi kukusane wis remuk. Nggih. Niku wujud pusaka napa? Pusaka itu disimpen nang dusun Soropadan. Oh, tinggalan zaman Pangeran Diponegoro. Kuwi duwe kaluwihan. Oh, ngoten. Zaman perang Kles nggih. Nggih. Nek ana patroli prajurit nggih. Kukusane ditancapke dipasang nang dusun. Prajurit Serdadu Londo boten mangertos dusun mualas. Meh padha tolak balak ngono. Dadi slamet. Iya. Contone niku. Ning nyuwun sewu ki. Menapa sak menika tasih wonten situsipun ingkang wujud wewangunan kados to dalem napa nek rumiyin dados
kantor dados kadipaten mbok menawi wonten tilaran kados kantor kadipatenipun mboten to? Kadosipun sampun boten wonten ya. Oh, nggih. Wonten Pendopo Niti Harjan Margantung nika sawijining lurah ya. Amargi ngaten. Kagem mewujudkan pemerintahan tata pemerintahan Kadipaten Wonorejo yang kuat dan berwibawa, Pangeran Wanu wisuda perangkat ya. Pemerintahan minangka patih Pangeran Cokro Prawiro, mantune Pangeran Puger niku dados patih. Pangeran Benawi niku dipunangkat dadi Manggolayuda lan penasihat pemerintahan. Perangkat kang tanggung jawab ing babagan keamanan Ki Brojo diangkat dados Ki Brojo. Punggawa pemerintahan punjere ing tinggal atau alas ngentak, kalau ngentak niku terus ngentak tinggal nggih. Ngentak tinggal. Inggih menika ing dipasrahi Ki Singolaksana. Lan Ki Suronegoro. Demang Ki Surakerta utawa Mbah Beji dipasrahi tanggung jawab tlatah sisih kidul Kali Sileng. Sileng. Yang dusun Gedongan. Oh, Gedongan. Nggih, ngertos. Kiai Sorok atau Bergodo, Ki Bergodo niku wonten dusun Soropadan. Ya Kiai Sorok menika ingkang kagungan kukusan menika. Soropadan apa Sorokan? Kiai Sorok lajeng Sorokan sakmenika dados Soropadan. Oh, ngoten to. Nggih tlatah mriku menika. Nang niku lajeng wonten malih Soropadan. Ki Parto katela Mbah Jugil. Oh, Mbah Jugil. Niku prigel bobol gudang logistik Londo. Weh lah. Kangge linggis perang nika. Nggih. Zaman perang nika kan ada ahli-ahlinya khusus. Ngoten. Ahlinya khusus, tukang konsumsi. Iya, tukang jugil. Iya, jugil. Lajeng wonten Ki Patih, putranipun Patih Cokro Prawiro Ki Pembarep. Nggih. Niku ingkang wonten barep. Sampun barepan nggih. Nggih, barepan. Sampun barepan. Lajeng rikala semanten kan tesih kathah ingkang kerasuk agami Buddha. Nggih. Agama Buddha. Terus ingkang dipun pasrahi siar agama Islam inggih menika Kiai Mubarok. Kiai Mubarok rayinipun Patih Cokro Prawiro. Pangeran Wanu Tejo Kusuma niku mboten kagungan putra. Rikala panjenenganipun tahun 1813 gangsal nika Patih Cokro Prawiro ingkang mandhegani pemerintahan Kadipaten Wonorejo nika kalenggan patih dipun gantos Pangeran Benawi. Oh, lajeng tahun 1836 yang Wanu sedo. 1336. Oh, 336. Tapi mboten kagungan putra. Oh, lajeng kangge ngurmati jejibahanipun sing calon neruske. Ini Kasultanan Mataram ing Ngayogyakarta Adiningrat. Masyarakat Wonorejo sarujuk asma sesinglon Wanurejo. Nggih. Rikala dados prajurit mengsah Walandi menika ngangge asma samaran utawa asma sesinglon Wanurejo. Tejo Kusuma niku ngangge asma Wanurejo. Menika Wanurejo niku sasampun seda dipun agem asma dusun Kadipaten. Oh, Kadipaten. Kadipaten menika. Kaya ketopake lho Mas. Rejaning jaman. Besok kene iki tak jenenge kei tenger Kadipaten Wonorejo. Tuk. Lajeng sasedanipun Eyang Wanu dipun gantos Kadipaten Wanurejo. Wanurejo. Saking mula bukanipun saking Wono, wah gingsire jaman, wah gingsir politik Walandi kalau semanten nggih.
Saedanipun Eyang Wanu menika lajeng surut kadipatenipun surut kados desa. Ngoten. Desa Wanurja menika. Dene para kepala desa utawi lurah nggih bisa menika istilahipun kepala desa nggih. Nggih lurah ingkang nate ngasta jejiban wonten desa Wanurja inggih menika Cakradiwirya. Cakradiwirya. Menika lurah ingkang sepisanan. Nggih. Ingkang sepisanan ingkang Eyang Wanu. Oh malah Eyang Wanu nggih. Lurahipun sepisanan nggih Eyang Cakradiwirya menika. Eyang Wanu kan adipati. Nggih. Lajeng dipun gantos Jagadikara. Lajeng Cakrawapira kalih. Nggih. Lajeng Cakrawardaya, lajeng Nitiharja. Menika Nitiharja menika wonten juwahan pendapanipun tasih sepriki. Oh, tasih wonten pendapanipun. Gamelan wonten juwahan niku. Tilaranipun Eyang Niti menika. Dados sampun anu nggih. Tasih wonten sampun damatan sudah lama sekali nggih. Nggih. Lajeng dipun gantos malih kalian Eyang Pak Lurah nggih, Pak Kepala Desa dipun Lurah. Cakradisastra lajeng gantos malih Jayawiyata, Harja Prawata, lajeng Darma Marsandi, lajeng Pak Triyanto. Pak Triyanto dipun gantos garwanipun Bu Siti Aminah. Rumiyin garwanipun Pak Triyanto nyalon dados nggih to. Nggih. Lajeng samenika kepala desa ingkang jejibanipun ngasta kalenggahanipun inggih menika Pak Edi Suryantana. Dumugi samenika. Nggih. Nah, samenika wonten dusun Desa Wanurja nika wonten 9 dusunipun inggih menika Brojonalan, nggih, Tingal Kulon, Tingal Wetan, Bejen, Jowahan, Gedongan, Ngentak, Soropadan, Barepan. Songo dusun nggih. Nggih, nyuwun sewu, nggih. Kala wau lak dipun sebataken wonten Jowahan menika tasih wonten wewangunanipun nggih, tilaranipun pendopo. Napa wangunan ingkang wonten mbok menawi saking mriki wonten kiwa dalan kados wangunan kuno-kuno model menika loji nika napa nggih? Nggih, saler mergi. Pendopo. Oh, menawi pendopo. Lebetipun tesih wonten gamelan. Lori nate mrika niku mendhet gambaripun. Tesih wonten gamelan. Lajeng ingkang ngreksa nggih putra wayahipun. Niti Prajan nami. Pendopo Niti Prajan. Yen ngoten gamelan gongso menika wiwit taun wis banget niku. Tahun 1800-an, 1900-an. Boleh. Menika sampun prugu napa dereng menika? Napa? Kirang tingkas sih. Kirang tingkas. Tapi tesih wonten elok. Nggih niku barang apik kabeh niku. Nggih. Lajeng nami-nami dusun ingkang wonten Desa Wanurja kan magebokan kalian asma-asma kala wau Kiai. Ana karepe, nggih ana karepe barep. Brojonalan Kiai Brojo gitu. Nggih. Lajeng wonten Ngentak, wonten Barepan, wonten Ngentak mbon wae riyen Ngentak entak. Nggih. Mbok menawi rumiyin ya sampun sampun kebak griya. Nggih. Ning sakniki Ngentak niku nggih pun edum wong cedhak daleme Mas sinten nika? Mas Dedi. Wah, iya. Nika yo kae dasare wong. Wah, ana wite pring jan edum kok nika. Lajeng wonten Jowahan. Papan kangge jowah niku jojok nggih serdadu londo kang ingkang sampun dadi sebit ngoten nggih. Dijojo Mas. Dijojo. Dadi Jawa iki jojok. Cara wong ngenekke Mas. Cara wong gawe jadah ke dijojok ngono kae. Lajeng Tingal Tingal. Dusun Tingal. Nggih. Rumiyin manut critanipun Bapak sinten nika? Ingkang wonten Barepan telepon. Menika zaman perang negara itu ada sandi
Sandi kata. Sandi nek wong Nggih, kepethuk morse. kudu ana sandi. Oh. Dadi sandine Tinggal. matamu, jawabe mataku iki sandine. Nek sing ora ngerti sandine mesti ora iso jawab to, aku mesti mungsuh. Oh, nggih. Senajan wong Jawa kulit ireng tapi Nggih. gundale londo to, Oh, mata-mata. nggih. Ah, mesti mungsuh. Nggih. Langsung. Nggih. Nah. Mergi matamu mataku kan kasar ya. Nggih. Jadi diganti tinggal. Nah, seperti tadi dusun tinggal. Niku jaman niki sejarahipun ngaten. Kalau mi derek penjelasan saking ahli sejarah nggih. Desa Wanurejo. Terus tinggal menika rumiyin naminipun kok kirang tingkas lho tapi amargi kala semanten ing dusun menika wonten sandi ingkang kados mata-mata. Nggih nyambung kok menika. Nggih ta. Ayo ta nek tinggal gitu. Mataku matamu jadi tinggal. Tinggal niku lak saking tembung kriya. Nggih. Ingkang tegesipun melihat. Melihat. Nggih to. Mbok menawi wonten kaca tinggal. Kaca tinggal. Paningal. Ya kan melihat. Nggih. Nggih. Wah, ya bener ya. Pokoknya ya nyambung mesti. Mana matamu? Mataku. Mana matamu? Mataku. Mata. Paningalmu, paningalku. Bungsu gitu. Nggih. Nah niku. Sing ora iso jawab iki bungsuwe. Nggih. Tapi wonten sejarah sanes nabi wan Desa Wanurejo menika rikala jaman bangun candi Mendut. Nggih. Menika masyarakat menika candi duwen kathah ingkang Buddha gitu. Nggih. Nggih wonten makam Buddha, wonten makam dusun, wonten makam Buddha. Makam orang Buddha wonten makam Desa Wanurejo niku. Lah nyuwun sewu. Menika mbok menawi wonten kaitanipun tinggal Wanurejo kalian Borobudur. Menika langkung rumiyin Borobuduripun menapa langkung riyen tinggalipun? Langkung riyen menapa menika Wanurejonipun? Nabi manut sejarah tahunipun nggih langkung sepuh Borobudur. Abad 89. Nggih. Sebenarnya tinggal tahun 1600-an, 1700-an gitu. Wah, nggih. Lah niki lak ya awake dhewe iki kudu ngerti to Mas. Kudu ngerti. Iki sing mirengke iki ya ben do. Ya ora ketang misimir iki. Biasane ngono ning mudeng lho Mas. Zaman kerajaan Mataram kuno, Mataram Hindu. Itu mungkin ya masuk wilayah kerajaan Mataram. Nggih. Margi caket kalian Candi Borobudur. Di situ ada candi juga. Dan mungkin masih banyak penganut agama Buddha. Ada Hindu dan Buddha. Tapi sebagian besar karena dekat dengan Candi Borobudur, Candi Pawon, Candi Mendut, Candi Buddha. Agama Buddha. Nah, menika owah gingsiripun jaman. Samenika nuwun sewu. Umat Buddha rak wonten mriki sampun awis-awis nggih. Awis-awis. Menika perjuanganipun para mubalik jaman rumiyin saking pintere nyebaraken agama Islam. Nah, manut sejarah yo agama Hindu dan Buddha itu kan agama kerajaan Mataram kuno. Tapi agama Hindu itu di pinggiran ya. Sementara artinya di pinggiran wilayah Borobudur ya. Atau Gunung Sari, Candi Canggal, Candi Pendem, Candi Asu, Candi Lumbung, Candi Unggul, Candi Selosor di pinggiran wilayah Borobudur itu agama Hindu. Tapi yang di pusat sekitar Borobudur lebih banyak yang beragama Buddha. Kalau kita ngata dengan bukti-buktinya ini kok candi-candi itu. Bukti-bukti bangunan peninggalan yang tidak bisa disangka lagi gitu. Meskipun ada yang mau melencengkan sejarah, meskipun ada ya Borobudur bukan tinggalannya umat Buddha tapi tinggalannya orang lain. Ada tuh. Nek wong maido niku wong mboten ragat kok. Iya ta? Tapi berdasarkan bukti-bukti sejarah, prasasti dan sebagainya itu tinggalan
Tur nek ora ana sing maidu ki ora rame. Ora gayeng. Dunyane ora rame dadi. Nggih. Wong wis bener digawe paidu. Nggih. Dados menika sampun dudutanipun ki. Nggih. Saking materi menika napa sadèrèngipun samangke awak dhewe pamitan wong iki kudu nindakake wajib le rondo ngono kuwi. Dados pisowanan ageng menika minangka penghormatan dumateng leluhur. Nggih. Pertama itu memberi. Kemudian untuk lebih mempererat silaturahmi persaudaraan warga masyarakat. Ngoten. Ra ketung setahun pisan lah sok kepethuk. Entah itu dalam hal pendanaan, entah itu dalam hal pasrapungan, kerjasama, gotong royong, itu dapat terjaga dari tahun ke tahun dengan adanya event itu. Gitu. Mesti kumpul-kumpul lah, mesti ayo urun apa. Sesuk kudu melu kirap yo, melu kirap. Mereka rukun. Antara secara sosial itu, tapi secara spiritual menghormati leluhur. Jadi birrul walidain cara anu nggih. Nggih, carane Arab. Iya. Karena walaupun bagaimana yang Wanutejo Kusumo itu adalah cikal bakal desa Wanutejo yang berasal dari Keraton Yogyakarta Hadiningrat. Sehingga di seputaran Wanutejo niku kathah trah-trah. Nggih. Saking Ngaiso kata Traing Kusumo Rembesing Handono Topo. Nggih, intinipun menika. Nggih, matur nuwun Ki Sukandar ingkang sampun kepareng babar pangandikan wewarah menika wonten gandeng cenepun kalih sejarah. Mbok menawi ing samangkih wonten kalresanipun mugi ndaya dhateng menapa ingkang sampun rumuhun anggrumi ini lan para umarok ingkang bibit kawit ingkang bubak kawah wonten ing Desa Wanurejo ugi pikantuk kasuwargan jati. Pun dene kula panjenengan sakmenika kantun nglenggahi Klasa Gumelar. Monggo garek neruske ling uri-uri, gitu Mbah? Iya, leres nggih. Nah, tinggal melestarikan, apalagi kita generasi muda, ojo wedi kangelan, ojo wegah isin, karena budaya Jawa pancen nyoto unggul, lan tetep njogo wibawane. Wisono, kula bancak, kula daya, nyuwun pamit. Kula nuwun sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo digendringi Mas. Sahabat Gemilang, baru saja Anda ikuti Borobudur Semawur. Semawur hanya di 96,8 FM Radio Gemilang.